wong ngatus iki yang sak gajian wong dulu sithik proyek kecil-cilikan. Proyek kecil-cilikan. Nek kirane anu angger. Manggar apa-apa, Go, Pak? Mah delok-delok. Dikandani jerone kok malah kon ndonga aja dikak-diklo bloko. Ndonga untuk pasien kuwi ya mangan enak. Wis suwe ora ana moro-moro ngene dituyul siji ora payu-payu karo kakean anu beras kantekan tek bloko kok. Iki ya lele wis dikanu uripno ya ora ana pasien. Ndonga aja tingak-tinguk bloko. Ya. Kowe nang kandang dhisik, ngono anu wayah nyeluk adinem ngono tak jinguk. Lebu kandang. Mah kudu miber. Kowe ndek kandang dhisik. Ya. Ono wayahe tak celuk nyeluk tanganmu. Ben moro tak ginu sapa kandhang dhewe. Wis njero. Urip kok nelongso. Sekali-sekali tak pengen sugih. Moro nyarai. Nuwun. Monggo. Boleh. Ini wis tinggal kene kene. Rumah. Wis angger rumah. Ana apa man apa? Ya ana apa? Kok ketok ora enak kok acuh melas. Wis ngerti aku wis ora semringah blas. Malah bingung patake mbae ngene. Ning kowe kok kowe genah kekarepan mrene sadurunge. Apa, Mas? Buta iki ya wis butahe gawe sandang pangan marek ngono butahe. Lho atine. Oh, digampeng ke, Mbak? Lah nek ora kondang ora jenenge Mbak Ngadimen. Aku pengen sugih, Mbak. Urip-urip kok. Lah nek sugih ya kudu ngene terus. Nek tak ya rasa-rasa gawe. Kepengenku ki sing instan langsung kok dit akeh ngono lho. Minta apa kok ngger instan wae kok senengan. Nek masalah kuwi gampang. Ana jalan pintas kuwi lewat kuburan, lewat apa gampang. Njaluk pesugihan ta apa. Tas sing ngono kuwi tak njaluk sing dhuwit balik tak turuti. Aku ora Gusti Allah. Seneng nek kowe kari sing gawe urip ning ngedani, yo kowe yo meso balik dadi sugih. Lantaran kon aku mbok sugihan, mbok kowe ape ngono tuyul, nek nak tuyul ketok kari siji. Kuwi tuyule ya rada keset, cekekane beras. Beras kuwi kan tak entek ngono. Kan kon kowe Lah ditno sepet gelem ta, Mas? wis iki ora gelem ta. Ya itu mesti mbok kopi mbok pung saiki ya tuyul milenial ndak ya njaluk sing ora-ora. Ya modern 2021. Ya yo nek jaman dhisik ngono ki trimo dimiki bojomu muni gelem saiki moh. Njaluk pri apa? Apa mi bojomu nak mbok tipeti. Moh ta nek tipeti bojomu. SDN. Moh, njaluk iki biasane arah kopi, bolo Coca-Cola ngono. Wah, ya boros, Bang. Sido tara nek gelem tak celukno. Pira regane? Lah nek masalah gampang rego paling kowe ya ora ndek dhuwit ora gablek. Paling ape utang wis Bon. Lah ayo aku wis genah. Ora usah mbok pikir. Nek kowe gelem tak celuke kowe dolanane iki lho. Kowe iki lagi kok tak tokno, mesa ya lagi gelem metu nek ora gelem wong anu iki. Mano apa iki, Pak? Gagak mencono iki larang regane lho mendoro wis iki suwe wis pirang taun. Sing Mbah. Sugih ra tau kok kere Wis aku meneng bae, ora usah ngomong dhisik tak celuke. Oke. Gagak limang iki ben anu. Den kodan kauden, moden ngabung mlebu kabin. Iki kok mloyam, lha kok ndelok kangamno kok sok malah mloyam-mlayu kok. Bur ketebur. Ayo kabul. Por sampor. Nek mrene por sampor. Wis ora ta urung? Wong wis ora aku. Lah ndi tuyule? Kowe nek ora ro. Yo lali, matamu kuwi tak bukake dhisik.
Wis peneng kene dhisik Lha iku wis buka arek apa buka apa? Alah, buka motor batinem arek mula motor sing kuwi motor duwiten. Iya. Merem udah kesebul tanah launcon iki. Lah iki ora bukan Bang. Ah, jenenge wong tuwa lho lali wis. Wer samper kula keteng peper. Lempere abang-abang ana sambele, ora moto pedes ben roh demite. Iki tuyul milenial metu ketok-ketok. Wis ora kowe. Ketara manuk kuwi wis muni. Menungso taun piro iki, Bang? Tuyul le menungso. Ya padunan dhewe gelem mbok jak ta ora? Mik ndak? Kari kowe. Mik ndak? Alah mik iki engko nek wis melu ndoro 6. Wis angger iki bakal dadi ndoro 6. Oh, nek melu aku mau tak kei mik. Lah wong ngeli sing penting gak keterumatan. Ngono tak kene mik kuwi iki wis suwe nang kene ya kok rasake banget. Mik di tanah. Alah, wong saiki kowe arep wis mau mik peti-peti bojone. Lalu mari belok kopi belok anu. Kopi bosen dah. Lah apa? Mik. Mager ngomong iki dhewe. Oh, tak loro. Cucu. Kok tak golekno. Ngangger iki wis melu iki wae. Wis iki tak pasrahno iki melu iki ben dijak mulai. Mah. Adine ben nang kene ben depi aku, genengku mati aku adine iki. Kowe melu iki lho. Iki ndoro sing anyar. Wong ngeli mah. Ah ya wis aku melu kok. Wis ora sadar. Diweni dah. Wah anak moh iku malah tak palu mbak niki kowe. Diweni dah. Yo diweni. Ora wae mik. Wis kono ora melu wis dijam lele. Angger aja lali tak percaya. Nganu, Mbak. Aku bonsek. Iya. Tak bayar nganu sik panjer. Iya, ning Iki 200. 200. Susuki 100 sangguru songo. Alah gak bayar 1000 jenenge. Wis ora apa-apa sampe gole aku lagi susuk mbak iki dik karo iki. Ning iki positif cekli, Mbak. Ceklin genan. Kok nek rantuk dibalik. Terus dijak balik. Nah. Selake ngomoh, wong iki mutungan kok. Angger dirumati sing apik. Ayo, Pae. Ono melu nek adine ben mlaku. wis, Mbak. Yo wis hati-hati lho. Ayo, yo. Wis hati-hati. Tenang. Oh, sik kok cucu kok. Wis hati-hati tenan nih, hati-hati. Wis iki tak mbumano iki. Hati-hati. A few moments later. Yo, topi wae iki. Mik Pak. Mbek iki urung tuku, engko nek entuk dit lagi tuku. Kok. Ger. Dudut ora? Dudut iki diuduti, engko nek entuk siji ya. Luru channel, luru duit sesuk tak tukok langsung nang Alfamart. Ger ta ora? Ger. Nek kok bengi iki angger channel oke. Sesuk tuku susu sing gumedhi. Tak plotot. Nah, mereke apa, Pak? Plotot. Oh, iki duweni sik ben kok tekan dalan ora ngorong. Kowe angger ora iso ngentukno channel sing kondang kowe tak balekno dukune wae. Bar larang arek. Duduti sik, kene. Nah. Ger. Tuyul ngene dapure yo. Dukune larang. Aku tak melu ngombe kopi yo. Lho. Ger. Wah, untuk channel job apik. Sesuk tak tuku kopit langsung. Susu. Tenang wae, tenang susu. Langsung susu sesuk. Susu loro. Ya. Sing gedhi. Oke. Langsung tuku susu wedi. Sing inuk Mik. Dudu ta? Sip. Nang kene wae yo. Ya. Kok angger lunga-lunga. Ora. Iki wis tak bayar larang. Iki aku ape luru channel sik. Kok langsung nerbu ngene. Wong kaya.
A few moments later. Untuk channel. Ayo. Saya bagi turu. Ayo. Anak yang ini. Emi cucu. Aduh. Apa Kang? Anak iki lho. Ngitungi gajiane ngombe bayaran kok. Hah? Tapi mana kok? Duitmu akeh men. Ya, aku bayari anak gua sesuk kok. Wayang anu pun proyek mana sesuk tak wayang gajian. Mau kaya ana apa? Tinggal apa? Tak melu kerja, Rika. Kerja. Ya anggere linggih kene kok ngadeg kok namu kok ngadeg kok ora apik. Ngerokok ya kena. Kedon aku. Iya. Ini ora gampang iki tak ngitungi iki lho dhisik. Gajiane bocah-bocah. Ya. Tak rene ya, Mbak. Iya, jenenge. Ora. Lah kowe nganu, Hah? mau aku melu kerja. Heeh. Dipek ngendi, Mbak? Alang satu kono lho. Kok kaya kecilan. Kene yo iki gajine rada cilik. Ora apa-apa. Anak yo iso seneng mulai menang. Oh aku yo bergajian nang dolaran. Wah, kaya kowe, Mbak. Alang ngono yo sithik-sithik iki dhewe cacah kok paling yo turan nduk piro ngene iki anggere sak gajian cilik. Wong ngatus iki anggere sak gajian. Wong sithik proyek kecil-cilikan. Proyek kecil-cilikan. Nek kerane anu angger. Manggar apa-apa, Go, Mbak? Alang ku makin inovasi malah cilik inovasi. Ya sesene nang buta mangkat. Ya. Wong sesuk apa gaji mrono. Dan pun anu bareng aku nggo mobilku aku malah lagi untuk tuku mobil anyar. Wah. Senin aku mangkat jam piro, Mbak? Go mobil lah. Tak parani aku wis gampang. Ku arep moro nang omahku bareng aku mrono. Iki wis udut ora udut iki. Iki lagi udut lagi nang dalan, Mas. Lha kowe saiki wis ora nganu ngurusi brambang. Alah, gampang mare rugi. Wis piye iki? Wis nang klanduk kok. Ya melu aku tah ngono lek dadi dalam panganan. Ya, muga-muga Mulai ketimbangan aku, wong aku yo lagi pirang sasi wis iso tuku mobil anyar kok. Engko nek gerane nganu kowe yo piye-piye wiji awakku dhewe nek tak dadekno wakil gak kena mbok wakil material, mandori material kono mbok. Dadi apa nyatet tiang absen gak kena tak jaga warung gak kena. Wong aku yo marung barang. Kim Rokim. Rene. Kok gak nang dhewe iki lha apa? Anu, Mbak, aku iki ya ngene iki nek wong ora duit ora kudu nyelak-nyeluk wong. Ngono ya. Piye? Yo. Tak larang mau. Apa sing larang? Proyeknya nggak larang, nggak mau cair, Mbak. Iya proyek, iya terakhir tak. Terakhir. Nyatane ya kaya dit kok suket Alah, kok. udah bocah-bocah kuwi kok. Aku ngene ya terima mbok gawa sithik-sithik ini rasa badan. Bae rasa tok. Ora apa-apa. Kareng ngopi tapi balik memang. Alah, kok tak ngetek udut tak terus balik. Ngene iki wis ayam wis mbok tawani gawean. Gawa baterai mah ben lho apa? Ya luru manuk mata. Biasa. Mana apa kuwi? Mana apa? Ada kuku. Ya Ya samben. Aku gawa-gawan tak kena kok nang duwe nang omah berak. Lho, Ya besok ora ono manuk. terus Senin nak jipo kok tak penehi aku dipian telu iki karo wong pesen. Iya. Kok tak tukune ora nak ora tak jaluk rasan. Mesono tak gawa. Wis sarapan kok dirah. Lah bojone gak ono ndi, Bang? Alah bojoku iki mah biasa lah anggere aku gajian ya pen njaluk digawe shopping tah nang mall nang Matahari ngono kuwi ta. Nang Matahari ora apa-apa. Jenenge
di bojo rada duwe sithik. Ndek ben padha wae ora iso mangan koyo kowe. Iki lagi duwe ora. Jaya saiki ya, Mbah. Ya alhamdulillah. Awit anake ora duwe nek tak sithik ngono wis sanggup kowe nganu. Ora apa-apa. Tak balik sih ya, Mbah. Kok kesusu? Wedhusku urung tak tomborno kok. Ya hati-hati ya. Wesuk Senin tenang kok yo ngapusi bloko. Arek mbok parani. Lah engko tak wis gampang wis anggere butuhe nganu engko tak parani. Oke. Ya. Manuk bose ceblak-ceblak. Wah. Ucap ya. Iya. Hati ya, lho marang motor. Alah mlaku ora duwe kok motor ki. Lha ndek kan kita ndek motor ana kok telu ae. Adol lak ketambut togel. Jangan mas kedelan terus ngene. Wah tak luru ya. Iya. Hati. Loh. Iki mak Dik kok malah kari segribe iki mak Dik mengendi kabeh iki mak parake iki mak. Ndak kurang ngajar. Lah kok Warsono mak iki mbok tunjuk ta tunjuk mrene ta. Dian nang iki Mas Torok iki ora ya gadekno mobil. Dadi kok para masuk petek. Pangan foto tenang kok khusus sing blodol. Tak dukuno ngene iki. Mangi lakon aku ora tau kilangan kok mah iki ono dhuwit kok 10 juta kok kari piro iki kari 2 jutanan wah bahasa iki. Ya wis. Tak medukun anu kapan-kapan. Wis. Omah wae dhisik. A few moments later. Munase ngeditung nek cucu. Besok tuku lah ngono. Ini market. Ora kene. Ini sesuk tak tuku. Kondang. Tuyul poya lek ngayakno. Wah, hebat. Sae sesuk keteno tak tukokno. Saiki. Hah? Saiki Ini market. Sing piye bentuke? Bentuke sing piye? Nah. Oke. Ini kodang. Ora bakal tak balekno. Nah. Tanggu. Lurune sesuk. Ini Mas Gedong. Yang penting wis sesuk mik susu. Nah. Susu ngene.